Durna panalingan rumajaring ratri lenenggak jangganira kapisananing prang Bratayuda aneng prang Bratayuda kentos lalu gembol manyar-manyar duk neng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana dicune pripun Kakang Durna niki napa sing jeneng Begawan Sabdawala sajake miturut pawarta nggih niki sing jeneng Begawan Sabdawala lho lah kok udawedanane ora beda karo Petruk Kantambala ning ewa semono gandeng menika nedeng bebasanipun nidu dadi geni nggih jumbuh kali ngendikanipun anak Prabu Duryudana supaya kula lan panjenengan iso mboyong marang Begawan Sabdawala. Matur mawon ngersaning Sang Pinandhita ning tak jaluk sing ati-ati penemban. Oh nggih, nggih. Aja nganti nyuwara sing ora kepenak ndak kriwikan dadi grojogan. Nggih, pun kula niku wis ora dadak dikandhani ora. Nuwun sewu penemban. Menapa dipun parengaken kula nyuwun priksa menika ingkang nami Begawan Durna. Ora jeneng mokal kowe ngerti karo aku jeraku pendhita ingkang kondang monyor-monyor. Jagat ingkang keberbeken marang kumandhanging Begawan Durna, gedhe cilik tuwa enom kabeh padha ngerti karo Begawan Durna ing Sukalima. Mula aku wujudake suwijining pendhita ingkang kondang kaloka. Nggih. Apa kowe sing jeneng Begawan Sabdawala? Mboten wonten kalih kula ingkang nami Begawan Sabdawala. Ingkang wingking katuran Karahajan Rekyanapati Sengkuni. Iya, Begawan Sabdawala. Slamet tekaku. Kula ngaturaken bekti kula punjuk. Iya tak tampa pangestu Kotampanana ya Sabdawala. Nggih, kula pundi jimat. Wonten menapa menemban? Rawuh wonten ing pertapan kembang sore sajaipun sumengko anawung gita. Menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh saking Pandhita Durna ing Sukalima. Iki ngene ya penemban. Kowe ngerti to, aku kuwi ya Brahmana. Mongko ngene dadi pendhita dhisik aku tinimbangane kowe. Mula wis jamak lumrah yen to aku ki ana ing